Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sabi'atu, tai maqalah as-sabi'atu kang nomor itu. Qala Umar radhiyallahu anhu, al-buhuru utawi segoro arba'atun iku papat. Wahya al-hawa rupane siji, al-hawa rupane hawa iku bahrud dunubi, iku segorone dosa. Ai milanu nafsi tegese condonge nafsu ila syahwatiha min ghairi talabi syar'i jami'il dhunub. Wa nafsu lan nafsu iku bahru syahwat, iku segorone syahwat. Wal mautu lan mati iku bahrul a'mali, iku segorone pira-pira umur. Wal qabru lan kubur iku bahrun nadamati, iku segorone apa gitu. Ngendikane Sayyidina Umar ngendikane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, al-buhur tegese buhur iku napa? Al-muttasa'atu al-jami'ah, tegese perkara sing banget ambane, perkara sing banget gede. Dadi ana perkara iku gede berarti mbutuhno perhatian. Ya. Al-buhuru maknane segara iku perkara sing gede. Nek gede kudune tanpa dikandani, kudune wis roh nek iku perkara sing gede. Kaya ngarep ana gunung gede, ora usah mau kandani. Berarti ora usah mau sandung wong ora dikan. Ya, iku ngono mestine. Jadi segara iku gede, jembar. Mungkin Sayyidina Umar segara iku ana papat perkara sing mestine ora usah mbok kandhani, iku sampean dhewe wis ero. Tapi aneh rata-rata menungso iku gak roh nek iku segara. Hawa nafsu, hawa iku bahru dunub. Hawa iku bahru dunub, segarane dosa. Tegese milanu nafsi tegese condonge ati nglakoni maksiat sing tanpa ana syariat Islam. Iku janjane wis perkara sing gedhe ning awak dhewe, ora roh dikandani bolak-balik. Nek iku gunung gedhe delalah ya gak ora roh, wis kaya manusa. Al bahru dunub. Jadi hawa nafsu iku minangka segarane dosa. Wa nafsu bahru syahwat, la nafsu iku segarane kesenengan. Wal mautu lan mati iku bahrul amali, iku segarane pira-pira amal, segarane umur. Jadi mati iku minangka napa? Segarane umur utawa segarane amal. Saiki nek mangen-angen, nek panci mati ku dadi segarane amal, berarti banget gede. Nek trimo ngaji mung saulan pisan iku ya urung ngebeki sego. Ya to ora. Nek trimo saulan pisan lagi ngaji iku urung ngebeki segara. Wal mautu bahrul amal, mati iku segarane umur utawa segarane amal. Wa fi nuskhatin bahrul a'mal, ya, utawa al mautu sundukul amal, utawa mati iku minangka kodake amal utawa simpenane amal. Tapi kodake ora cilik tapi gede, suka segara, ya. Jadi mangane kaya kitab niki disebut kitab niku kitab sing cawis-cawis apa bekal kanggo akhirat. Wa khairu zadid taqwa. Sapi-api bekal iku apa takwa. Nek sampean ora tenanan berarti ora ngebeki kota itu. Wal qabru lan kubur iku bahrun nadamati, iku
apa jenenge segorone getun. Jadi sampean iku bisa roh getun apa ora iku sok nek wis nenggone kuburan. Nek saiki mau kandhani sok iku lho nang kuburan ana ula, geni, kelabang, geni ora ngarah percaya sampai duwen ora ngarah nek wis tok kono lagi suwe ngono. Jadi mumpung durung gelo saiki percaya karo apa wa kullu ma atabihi rasulu fa haqqul taslimu wal qabul. Apa wae sing digawa karo Kanjeng Nabi, apa wae kaya perkara sing disampaikan Kanjeng Nabi, siksa kubur, nikmat kubur, siksa neraka, nikmate swarga, awak dhewe kudu percaya mergo iku perkara sing digawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal maqalatus saminah utawi makalah sing nomor 8 an Utsman radhiyallahu anhu. Wajadtu halawatal ibadati fi arba'ati asya. Wajadtu nemu sapa ingsun halawatal ibadah ing halawatal ibadah ing manis ibadah iku fi arba'ati asya dalam 4 perkara. Awwaluha fi adai faraidillah yasiriha wa asiriha wasani fi istinabi maharimillah saghiriha wa kabiriha wasalis fil ma'ruf fil amri wal bil ma'ruf wabtigha'u sawabillahi warrabi'u fin nahyi anil munkar wal ittiqa' min ghadabillahi ta'ala. Ngendikane Sayyidina Utsman, aku iku iso nemu manise ibadah iku nenggone 4 perkara. Iku sinten Sayyidina Utsman. Kula wingi pun matur kaliyan jenengan bahwa Allah Subhanahu wa taala niku ngilmune mboten saged diukur kalih manungsa. Maknane banget akeh. Tenggene ilmu hadis niku ana wong 7 sing ngriwayatno hadis saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya niku termasuk Abu Hurairah, Sayyidah Aisyah, Anas bin Malik, macam-macam. Jadi ana 7 sahabat sing riwayatno hadis Kanjeng Nabi sing paling akeh. Jadi ana 7 ya, sampeyan eling-eling, ana 7 sahabat sing paling akeh ngriwayatno hadis Kanjeng Nabi. Sing siji sapa iku? Abu Hurairah. Abu Hurairah iku sing mondok dhewe. Dadi sangka 7 sing mondok niku mung sitok. Sinten? Abu Hurairah. Pondoke zaman Kanjeng Nabi niku jenenge Ashabus Suffah. Nek sampean niku pengen ngene Ashabus Suffah, nek saiki nek ape mlebu nang gone raudhah, mlebu ke pintu kae, mlebu kiri. Dadi kiri-kirine awake dhewe. Pas ngajeng daleme Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dadi ngajenge Nabi niku ana undakan ngono. Kaya tekel sebetul dhuwur. Lah iku jenenge Ashabus Suffah. Tapi saiki ora iso nang ngene kono. Diobrak-obrak karo apa? Polisi. Nggih. Kenapa kula cerita ngoten? Dari semua sing paling akeh ngriwayatno hadis Kanjeng Nabi, pitung sahabat. Iku sing mondok mok siji. Iku nuduhno apa? Nuduhno ngilmune Allah sing paling akeh. Jebule ora nang masjid, ora nang pondok. Jadi ana siji banding pira? 6. Siji banding 6. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate
ngaji full sedina sungi anggap ae nang masjid. Apa sing disampaikan Kanjeng Nabi jenenge napa hadis. Nggih napa mboten? Hadis sing disampaikan Kanjeng Nabi ku mesti hadis. Mergo iku pedomane urip. Kanjeng Nabi tau ngaji sedina sungi anggapan ngono, anggapane ngono. Iku sing tercatat dari hadis mau hanya beberapa. Ora kabeh kecatet. Padahal Kanjeng Nabi ngaji nang jero masjid. Jadi hadis Kanjeng Nabi sing sampai saiki ribuan hadis sing mau waca sing sampai saiki iku hadis-hadis sing ora nang jero masjid, ya ora nang jero pondok. Ting nang jero kabeh rata-rata. Iku nuduhna bahwa pancen ngilmune pangeran iku ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma iso uga pancen pangeran ku ngersakno rahmatku ki jembar, Cuk. Rahmatku ki jembar. Maknane nang masjid ya ana ilmuku, nang jaba ya ana ilmuku, nang pasar ya ana ilmuku, endi wae maknane jembar. Mula sampeyan nek wis roh kaya ngono di mana saja niatono golek rahmate Gusti Allah. Ngono maksudnya nggih kabeh. Jadi sangka pitung sahabat sing paling akeh ngriwayatno hadis mung sitok sing mondok sinten Abu Hurairah. Mula sampean niku nek wis ora kaya ngono supaya awak dhewe iku dadi ukuran kanggo awak dhewe aja sampe adigang adigum adi guna mergo awak dhewe wis mondok. Lho kandhane kowe wis mondok terus ngrasa luwih gedhe dhewe urung mesti. Nang jaba malah akeh sing tongil. Ngono maksude nggih. Jadi kadang-kadang wong ilmune pangeran sing jaba malah aneh-aneh, nggih. Malah aneh-aneh. Kula nate diceritani wong. Bahasa apa bahasane? Ana bahasane. Akeh bahasa iku. Jadi ilmu Jawa itu. Jadi cara ilmu Jawa digathokno iku. Kliwon ambe apa ora digathokno, jujuan. Ya. Iku nek mau gathokno iku iso roh, sok kira-kira anak kawitane lanang ta wedok, rezekine mbangkul sapi ta wedhus roh. Iku yo. Ono iku ron, tenan iku. Aku cerita tenan. Artine panci kefahaman yang mendetail kaya ngono kadang-kadang metune nenggone jabane pondok kesan. Jadi ana ilmu falak, hitung-hitungan macam-macam. Pancen kadang-kadang njaba pondok. Ku sampe ro mangane wong Jawa iku biyen hitungane nek pas tenan ape mati wis roh, jame roh tanggal pira dina apa. Roh. Ya, iku makane iku yo ngilmu sing ana hitungane. Dadi maknane awake iku supaya peh nyekel tasbih, peh rotipan, peh bendina ngaji aja sampe ndadekno dhuwure ati ngarani wong luwih ora iso. Mergo mau Allah iku ngilmune banget gedene sing duweni awak dhewe iku mung kaya empret nyucuk nenggone lah mus banget setetes. Jadi mula aja gumedhi. Iku kaya ngono. Nggih. Jadi sing intine segara niku gedhe kaya dihibana karo ilmune pangeran awak dhewe mung tok tetesan saka totolane empret. Nggih, iku. Dadi ilmu ku macam-macam. Lah teng mriki Sayyidina Utsman ngendika, aku iku iso nemokno wajadtu halawatal ibadah. Iku nang ngene nalika aku nglakoni perkara sing diwajibna Allah, salat fardu. Perkara sing diwajibna Allah. Jadi Sayyidina Utsman iku iso ngrasakno nikmate halawatal iman
iku nalika nglakoni kewajiban-kewajiban ketetepan saka Gusti Allah. Sakjane ora pati iso. Iku Sayyidina Utsman. Ya, makane kenapa kula cerita ngoten niku? Kadang wong iku iso ngrasakno nikmate ibadah. Iku nalika pas berjanjen. Ana nggih. Pas berjanjen mahalul qiyam hawane kaya piye nggih. Dadi awak dhewe ngrasakno manis ibadah itu di tempat yang berbeda-beda. Akeh ben nek Sayyidina Utsman nalika nglakoni perkara sing dipendono karo Gusti Allah. Nek awakmu bisa jadi orang. Kadang wong iku iso ngrasakno nikmate ibadah iku pas transaksi wedhus pamane utawa sapi. Kaya-kaya eling terang karo Gusti Allah. Iku ya ana. Nggih, maknane ya ana. Ana wong sing ngrasakno nikmate ibadah iku nalika wong iso weweh. Wong-wong ora weweh iku pokoke ora iso ngrasakno nikmate ibadah. Ana sing ngono. Dadi macam-macam. Ana sing pas mergawe iso ngrasakno nikmate ibadah. Mangkane nek nunggone apa ngono kae jenenge Lailatul Qadar ya. Lailatul Qadar iku nek nunggone umume nyebloke nunggone apa? Bulan Ramadan. Sesuatu sing ora iso mok critakno nalika kowe ngrasakno. Angel mok critakno. Mergo ceritane mesti luwih elek timbang perasaane. Ceritane luwih elek timbang rasa. Dene sampeyan wis ngrasakno nikmate ibadah, halawatul ibadah, manis ibadah. Mok critakno ku luwih elek timbang apa sejatine. Nanggone Ramadan iku ana Lailatul Qadar. Iku mau Ramadan tok. Kenapa nang Ramadan? Iku kaya-kaya nuduhno kapan awak dhewe iku iso ngempet hawa nafsu. Iku kaya-kaya wis mesti iso ngrasakno Lailatul Qadar. Mergo inna anzalnahu fi lailatul qadar. Jadi Lailatul Qadar itu nek mau hitung tulisannya ana pira iku? 17. 17 loro karo 7 pira? So. Manane wong kapan iso mekek hawa sanga iki, wong mau bakal iso ngrasakno halawatal apa? Halawatal ibadah manis ibadah. Sing dadekno ibadah iku ora manis iku apa? Nafsune dhewe. Jadi nek ngono wali-wali pun Gusti Allah utawa wong-wong sing dicekel kan karo Gusti Allah, dituntun karo Allah. Setiap saat iso ngrasakno manise ibadah. Pas dene bakulan, pas macul, pas mergawe, piyambak iso mekek hawa sanga iki mau, akhir iso ngrasakno halawatal ibadah, iso ngrasakno manise ibadah. Cara jenengan ceritaku terlalu angel, Mbah, terlalu angel pamane. Pokoke jenengan wong nek kepengin ngrasakno halawatal ibadah iku bulan balen.